Bahaya. Ayo maju ini jauh kalau lompong ini maju ya nak maju ya nak maju amo yuram roto maju amo yuram roto Yamrutno maju. Buta edan iki. Jarake wong tahlil kowe. Kowe nyapa? Petruk. Petruk kok cakruk. Kancamu mati kabeh le Balio. Mungsuh ndaraku dadi ndek namun kowe. Aku nyawon iki ane pendalam. Ayo mantoleng aningan iki leno pangenau. Remen hati lalaring tangan. Gamli dhewe. Luhini. Apa? Lucy. Capure kok nek golek Lucy mulai. Semare koten prayetnu
semurire kwambali Titiyoni Gandayani Gus Ndara Arjuna Kakang Semarapa kinten kula negari Pringgondani mboten dangu malih tartamtu badhe wonten ewah-ewahan ninggal ingkang sedaya kala wau tumuju dhateng karahayoning para kawula miwah kamulyan ingkang sayekti najan ingkang putra Ndara Gatotkaca menika taksih mudha tumaruna nanging samukawisipun sampun boten badhe mutawatiri jangkep lair lan batosipun Ndara Kakang Semar muga-muga mangkono bisa nulat lekasing alam ingkang tansah aweh daya pepadang kaya dene surya bisa ngisep banyu nanging ora sumengka nggih sing kula jaluk kaya ngoten niku nanging kepiye nganti titi mangsa iki Gatotkaca durung bali marang kasatriyan mongko ora ana nandha ingkang sumindhe banon tinumpuk miwah lunglungan ingkang tugel kaya jinempana ing angin lunganing Anggir Kaca negara Kakang monggo sami meminta dhateng panguwaosing dat ingkang murweng dat kewala mugi-mugi ing benjang konduripun ingkang putra Pringgondani tartamtu tetep dados mustikaning para satriya Sirining sarati parang peteng dedet limengan gawat kaliwat liwat wingit kepati-pati bebasan satu moro satu mati jalma moro ketiwasan Wonogung bebundutan ingkang ana muhung perawatan ingkang warsa lan kembang rawe glugut ingas ingkang gegateli mewah ing kono dadya dangkaning para dubriksa jem setan priprayangan ilu-ilu banaspati jrangkong wewe kendo najan to mangkono yakti ing kono ana cahya sumunar ingkang mijil saking Sang Maratapa satriya muda ingkang gagah prawira piteksa Sumbaga Wiratama nenggih risang Gatotkaca ya Sang Kaca Negara ya Sang Inten Simbarja ya Raden Guritna Estining driya sigra sedhakep suku juga nutupi Babanawa Sanga linantik manjing madyan ingkang Bajra Hirawana kang aling wus kaliling menganing rasa jati tumlawung rasaning pameleng muhung minta pituduh jati najan tawa manteng semedine parandene labet saking duh kitaning galih babaring lampan Pringgondani ngantya gegantanira kababaring pangangen-angen
Kata sing Ketut kaca kinun mepek arka suta tekapira Kresna Parta manahar muji saktinira risanging ujaran wang-wang Mas Munggar Cita He Gatut Kaca ono paran aku nganti ngungun setahun jembleng serendeng marang Lekasira ing atase kowe wis pinitaya dening wong sak negara ya kene kowe tetep rumangsa susah lan kowe kaya wong cubluk cupeting nalar tuning budimu mongko kepenak ing laku wong iku yen wis pinercaya dening wong sak praja ibarate kowe mung kari lungguh dampar sira tumpang nglungguhi klasa gumelar nanging kenapa atimu isih ana tandha pitakon katitik kowe ora enggal-enggal nglungguhi dampar keprabon Pringgondani he Gatut Kaca iya anane aku isih rumangsa cilik rasaku merga pirang-pirang bab lelakon sing kawuri tansah nabet ana ing rasaku nadyanto negara Pringgondani wis pinasrahake marang aku nanging aku ora gan banjur nampa aku ngrumangsani yen to isih cingkranging samubarang ngerti yo wong dadi ratu iku ora gampang ratu iku beda kelawan kawula yen kawula wenang ngukur kodrate nanging yen ratu iku duweni jejiban ingkang disampirake ning pundhake Gatut Kaca akeh-akeh ana ing alam donya iki wong iku mung ngudi kuncara wong iku mung padha ngudi derajat pangkat semat lan kalungguhan kena apa ing atase derajat pangkat kawibawan kelungguhan lan kamulyan wis kadarbe kok kowe ora gan lungguh mongko akeh-akeh wong sing digoleki mung babagan kang ketok mata lan upama ta kowe saguh bakal nyekel negara Pringgondani ing besuke Pringgondani kok gawa nganggo cara kepiye ngerti yo sawijining pengayom ya ratu iku kudu duweni watak geni apa sebabe kudu duweni watak geni iki sing kabeh kudu tak sinau luwih dhisik merga yen ratu ora kendel lan ora dadak matrapi paukuman yekti hukume mengko ora bakal jejeg wibawaning ratu bakal keplorot satemah nuwuhake rasa ora adil ingkang tundhane mung diece marang kabeh para durjana ingkang padha culika Raden nadyan ratu iku jejeg mrasta durjana ning nek Nayaka sing kejibah njejegake adiling hukum malah ndagangke pangwasa pidak jempol gedhek antuk ngethek serangga nebu sauyun karo maling mbobol kaskayaning negara banjur watak geni sing mulat-mulat iku mau jiwaning ratu apa bisa kanggo mrasta mengko dhisik yen wis saguh dadi ratu kuwi kudu waspada tanpa wigih lan tanpa ringa-ringa geni kuwi tanpa pilih kasih
sing wujud apa wae kudu kobong geseng dadi awu. Semono uga nadyan to upamane ingkang dadi nayaka pangembating praja mau isih kulawarga dhewe kudu tak patrapi pamisesa. Apa rabot kowe nindakake adil lan bener sing kaya ngono? Nadyan to abot nanging kudu tak tindakake. Yen to pancen aku mengko saguh dadi ratu, aku kudu bisa ngempake katresnan lan kewajiban. Iku yekti mung kudu mawas siji kang tinuju ya kuwi jejeking adil. Yen lagi arep mangkat dasare lagi dipercaya mesti guneme ngono kuwi. Nanging aku ora percaya. Mengko tekane ngendon mesti padha lali karo ucape. Mula siji-sijine sing ora percaya kelawan adeking ratu pringgondane mung aku. Sapa wae sing ora percaya, malang-malang tak putung, rawe-rawe tak rantas. Rantasen aku. Samar pamoring suksma sinuk semaya winah ing asepi Gong ilahing awit namastu namasidam sekaring bawana langgeng kagiyayo kagiat ulun ingkang ngejawantah nggir kawula nuwun bugulun Sang Hyang Giripati kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sahandhaping cenila paduka pukulun. Iya Kaki Gatotkaca ulun tampa karya bungah.
ora liwat pangestu ulun diage tumrap marang jeneng para kaki. Dahat kapundi pangestu paduka pukulun nandayanana katentreman. Aja kaget asira ya nggir sepisan maneh. Yektine anane ulun ngejawantah merga gedhening gara-gara ingkang tumanduk ing kayangan ingkang kabeh mau tuwuh saka makartining ciptanira anggonira tansah meleng brata semedi maladining geger pepuyungan para hapsara miwah hapsari rehning hawa panas ingkang tumanduk junggring salaka sayektine tuwuh pangaribawanira ulun tumedhak ngarca padha mrepeki unggihan kita kaki Gatotkaca ora ana liya rehning ulun wis uning ngomonggo apa ta ingkang dadi glagat sesungute lalakon ingkang dumadi ana ing Purayagung negara Pringgondani kaki yektine ulun rumangsa bongbong lan bungah dinana muda tumaruna ingkang tanceping ciptanira mung tansah mikirake marang nusa bangsa miwah negaranira iku kabeh pantes tinulat lan sinudarsana akeh-akeh mung padha mburu babagan kadonyan ingkang sarwa owah gingsir nanging nyatane jeneng sira kaki ora mengkono ing atase dampar keprabon mung kari nglungguhi wae jeneng para kaki isih nimbang lan analiti. Ya merga sira rumangsa cubluk cupeting nalar kuranging samubarang iku mau ingkang andadekake bombong bungaing tias ulun. Merga yen tana titah ingkang rumangsa kuranging samubarang iku mertandani lamun ta titah mau titah ingkang pilunjul. Mula kaki rungokno dahulun sayektine ora ana liya ingkang pantes ngembat negara Pringgondani kejaba mung sira kuluk. Wiwit jejabang tetuka mbiyen sira wis dadi jagoning dewa ngisas angkara murkane Prabu Pracona lan Patih Sekipu. Nganti nalika semana ulun dadekake ratu ana ing Sela Kandawaru Binangun ora ketang amung saumuring jagung wis kelakon. Wondene sakteruse rehning nyatane sira wis pinitaya dening para pepundhenira Pandhawa lan uga para kawula sak negara Pringgondani. Tampanen waing darmanira ya nggir. Oh, rasing resang nanggung wis meh rina bang wetan sumamburak sumilak koso kabiyat sang hyang Surya pancine wis kakatenjang kumrakumara angras. Aduh pukulun sewu bejo kemayangan kapatedan dawuh paduka pukulun. Dene paduka sampun kepareng-paring sabda sarta paring pangestu anggen kula badhe Nyakrawati mbau dendra ing negari Pringgondani pukulun. Iya, Kaki.
Ya sejatine waleh-waleh apa? Areh ning wis gedhe labuh labetira tumraping jagat njana loka uga ing kayangan. Mula kang saka iku kangge sira bakal ulun paringi daya kekuatan supaya sira bangkit dadi songsong pangayoman sejati nggih. Dewa nyugata marang sureng prang ngudan yaromarum ong ngendan wengawiyat narada ngepalani jawata sukamulat ing palakan kayung yen Yayah Kedawan Daru tetiga cacahipun ayam tentrem salebeting manah kula Bukulun. Ya nggih. Kang prayitna ngati-ati Gatotkaca. Titi mangsa iki sayektine waleh-waleh apa reh ning nyatane sira pinitaya dening para kawula. Para kawulanira tresnanana. Para kawula kang padha kesrakat surungen kanthi pamecut supaya gumregut lan darbe pertikel nata panguripane kanthi sayek sahabi praya kawula nuwun inggih. Pertikel mau biswa tuwuh saka kawula katindakake dening kawula lan wohe kanggo kabagyaning kawula nuwun inggih. Sira minangka dadi jejering pangayoman wibawaning ratu iku kudu nindakake dharma mongko kang jeneng kewajiban iku swijining penggawe kang ora dedasar pamrih pribadi nanging makartiya kanggo wong akeh ingkang tumuju marang karahayaning bawana kula. Poto mira ingsun rahmatan las pokok ijel tuku kahatan pok karya kang rena makan Gusti. Anakku wong Jarut Gatotkaca tinemu rahayu Basuki nganti gawe gegering kahanan sira lolos saka kasatriyan kula
Nyuwun pangapunten ingkang agung paman. Syukur-syukur ndara kula. Dene tasih yuwana wilujeng niskala, Gus. Wa Semar ya pangestumu wa. Inggih. Malah. Ndara Gatotkaca ne Agong. Bekti kula Ndara. Petruk iya. Syukur wilujeng dipadosi sinten-sinten pendani kok malah. Jago-jago kaya tiyang sak negari kok malah ndelik niku pripun. Aku ora ndelik nanging aku laku broto Petruk. Nggih kaya ngoten niku lho. Pancen nyenengke tenan kok putra-putra Pandhawa ki. Kemrisik tanpa kanginan. Mlayu banter tanpa pinecut bebasane ngono kae. Sing bener ki ya ngono kuwi. Kadah rokok. Kowe ngaliyo. Wong iki piyayi ra tau udut kok mbok takoni rokok. Ora duwe wong anggere entuk siji loro dikake wong sapa? Koten. Koten iki sapa? Enggak nek samara nek malam jemuah kae. Gatotkaca. Ih, Paman. Syukur mangayu bagya nggih. Apa gegayuwanira wis kasembatan pangestu paduka Paman. Nalika nedheng wonten salebeting wana Palasara kula memintos nugrahaning Hyang Agung kapareng matedhak ing marcapada pukulun Sang Hyang Jagat Pratingkah ingkang sampun kepareng angayom ingkang putra ing Pringgondani Paman. Jagat Dewa Bathara syukur sekedhi jumurung kaki Kakang Semar. Kula Gus. Anakku lanang tetep bisa sinudarsana kang mengkono muga-muga bangkit dadi patuladan ya nggih. Niku kaya anak-anak kula nggih ngoten niku. Kena nggo conto tenan. Sing mboten kenek nggo conto ming gareng. Lah gareng ki wat-wet ae ora. Ora telingkas kaya kancane. Gernata jarike suwi. Gatotkaca kula Paman. Praning sira nyatane wis pinayungan dening Sang Hyang Jagat Giripati tegese. Sira wenang lungguhi dampar keprabon Pringgondani kulupus ora bakal ana walang sangkriya apa-apa. Prayogining lampah mila lajeng kondur dhateng pura Kewala nggih Gus. Perak kinarya tebih kang mangka sambunging kandha lan kading kang mapan aneng Eka Pratala sayekti kaya pinar dawa kandhane. Arabe
palugon lakuning lekas lho kita linuting kidung Katung katur ngamomong